Rahimahullah. Al-Fatihah. Kembali hadrati yang sebab kula panjenengan ingkang sampun sedo, keluarga kula panjenengan ingkang sampun sedo, jamaah Masjid Al-Istiqlal ingkang sampun sedo, warga sekitar Masjid Al-Istiqlal ingkang sampun sedo, Masjid Al-Istiqlal ingkang sampun sedo, keluarga Masjid Al-Istiqlal ingkang sampun sedo, warga Masjid Al-Istiqlal ingkang sampun sedo. Mugi sedaya pun dosa-dosanipun dipentang sedaya amalipun paling padan lan jibat pun lan dipurunake ingkang husnul khotimah. Al-Fatihah. Kembalilah hadrati sedaya jamaah Masjid Al-Istiqlal, warga sekitar Masjid Al-Istiqlal, takmir Masjid Al-Istiqlal, donatur Masjid Al-Istiqlal. Mugi-mugi sedaya dipun sebutan dosa-dosanipun dipun paringi hasil sedaya hajatipun, dipun paringi hasil sedaya cita-citanipun, dipun paringi ketenangan, ketahanan, maksud saking Allah Ta'ala lan penatan ingkang sae, dipun paringi rezeki kang halal barokah, barakatan barokah, barokah, dipun paringi umur panjang, barokah, masalah, dipun paringi putra putri kang saleh-salehah, pinten yang sepanjang terus moto, dipun paringi kesempatan saged ziarah dhateng makam Madinah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bab doai utawi iki bab telake dungo. Qala dawuh al-Faqih rahimahullah hadatsana bitani sunnah hadatsana nyritani ingsun sapa Abi bapak ingsun qala nyrita sapa Abi hadatsana nyritani ingsun sapa Abu Bakar Ibrahim qala nyrita sapa Abu Bakar Ibrahim hadatsana nyritani ingsun sapa Salim bin Abi Muqatil al-Qadi an Abi Musyirin an Muhammad bin Ka'ab an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala nyrita sapa Abu Hurairah man utawi sapane wong iku rusika den paringi sapa man khamsan ing perkara 5 lam yukram mongko ora den alin-alini sapa man khamsan ing 5 kang Dawi Abu Hurairah radhiyallahu anhu, siapapun yang diberi 5 hal maka tidak akan dihalangi dari 5 hal yang lain. Sinten mawon iku man nyatane wong rusika kang den paringi man asyukra ing syukur lam yukram mongko ora den alin-alini man asyadata ing tambahane nikmat. Dikauli ta'ala krono dawuh Allah Ta'ala la in syakartum la azidannakum. Lamun syukur sapa sira kabeh la azidannakum yakti bakal nambahi temen ing sira kabeh. Terus manunggaten sing pertama yaitu orang yang diberi rasa syukur. Orang yang diberi rasa syukur diparingi rezeki rasa syukur niki pasti ditambahi nikmati, pasti ditambahi nikmati sesuai dawuh Allah Ta'ala la in syakartum la azidannakum. Siapapun yang bersyukur maka akan ditambahi kenikmatan. Dan syukur niki tidak hanya di mulut saja, tapi di hati juga diwujudkan dengan bentuk ibadah. Kata sholat kita, sholat sunnah kita, sholat duha dan lain sebagainya, niki diniati sebagai bentuk syukur kepada Allah Ta'ala. Waman utawi sapane wong iku ruzika den paringi iman asobro ing sabar lam yukram mongko ora den alin-alin iman asawaba ing ganjaran. Liqauli ta'ala krana dawuh Allah Ta'ala innama yuwafa angin mestine den cukupi sapa asobuna pira-pira wong kang sabar ajrun ing ganjaran sabirun bingoiri
hisabin kelawan tanpa hitungan. Dan siapapun sing diparingi rezeki berupa kesabaran, maka pasti mereka akan mendapatkan pahala. Maka mereka pasti akan mendapatkan hikmah. Sesuai dengan Allah Ta'ala, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ya orang-orang sing sabar ini bakal diganjar dari Allah Ta'ala tanpa hitungan, tanpa ada batasnya, tanpa ada hitungannya. Dalam arti kata surah jenengan ketika melewati hidup ini sing macam-macam, sing ruwet, kadang-kadang terus matur-matur nggih diparingi sugih, diparingi boten duwe, kadang-kadang diparingi jeblok dan lain sebagainya, kita tetap sabar melewatinya, tetap sabar menerimanya. Maka awake dhewe angsal, maka kita akan mendapatkan ganjaran hikmahnya, minimal hikmah dari perjalanan hidup kita sing kita lewati dengan kesabaran. Waman utawi sapane wong iku ruzika den paringi sapa man at-taubata ing taubat lam yukron moko ora den aling-alingi sapa man al-qabula ing katombo dikauli ta'ala krana dawuh Allah Ta'ala wa huwa utawi Allah iku alladzina yakbalukan moko sapa Allah at-taubata ing taubat an ibadihi saking pira-pira kawulane Allah. Siapapun yang diberi rezeki berupa taubat, maka taubatnya itu pasti diterima oleh Allah Ta'ala. Siapapun ini sesuai kali dawuh Allah Ta'ala, wa huwa alladzi yaqbalu taubata an ibadihi. Allah Ta'ala selalu selain memberi peluang menerima taubat dari semua hambanya, menerima taubat dari semua hambanya. Terus rezeki berupa taubat ini sangat istimewa sekali. Waman utawi sapane wong iku ruzika den paringi sapa al istighfar ing istighfar lan yura mongko ora den aling-alingi sapa man al maghfirata ing pengampun. Dikauli ta'ala krana dawuh Allah Ta'ala istaghfiru rabbakum istaghfiru padha nyuwun ngapura sira kabeh rabbakum ing pangeran ira kabeh. Innahu satemene Allah iku kana ana sapa Allah iku Ghafar dan kang agung pengapurane. Dan siapapun yang diberi rezeki berupa istighfar, saged istighfar 1 hari 100 kali atau napa ini pas waktu sholat ngeten iki, maka itu termasuk rezeki juga rezeki ingkang istimewa. Maka pasti dosa-dosa niki diampuni kalih Allah Ta'ala, karena sesuai dari istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, bahwasanya dan Allah Ta'ala iki maha agung pengampunannya. Dosane sing sak pira niki mesti bakal disepuro kali Allah Ta'ala. Wa man utawi sapane wong iku ruzika den paringi sapa man addu'a ing dungo lam yukram moko ora den aling-alingi sapa man al ijabata ing ijabah. Dikauli ta'ala krana dawuh Allah Ta'ala ud'uni astajib lakum ud'uni nyuwun sira kabeh ing ingsun astajib mongko nyembadani sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Terus matur ngoten, siapapun yang diberi rezeki berupa sakit dungo njaluk dhateng Allah Ta'ala, maka pasti diijabahi kali Gusti Allah Ta'ala. Napa kok kita termasuk rezeki, karena kadang-kadang kula niki kula jenengan ki aras-arasen donga, aras-arasen meminta, dan kadang-kadang diukur kali akal kita. Umpamane satu misal aku kudu iso nyambut gawe ben aku iso makan kasarane, padahal masalah makan ini Allah Ta'ala sampun menjamin, sudah menjamin makhluknya. Terus di dalam masalah dungo kadang-kadang awake dhewe nggih ngremehaken. Jadi mboten dungo ketika ada masalah awake dhewe ngukuri kali akal kita tanpa kita berdoa kepada Allah Ta'ala. Padahal Allah Ta'ala sampun janji ud'uni astajib lakum, berdoalah maka doamu akan diijabahi oleh Allah Ta'ala. Jadi ud'uni astajib lakum ini bentuk syarat.
bentuk syarat, bentuk jawab dan ada syaratnya. Syaratnya apa? Fastajibu li wal yu'minu bi. Fastajibu mongko nyembah dan sira ing ingsun wal yu'minu lan iman sapa sira ing ingsun. Lek umpama ditinggali Allah Ta'ala segera berangkat. Cuman kadang-kadang awak dhewe lek krungu adzan iki mboten budal. Nah, dilihat dari sini bisa kita ambil kepahaman masalah apapun masa depan yang akan kita hadapi. Niki solusinya namun setunggal. Solusinya gini, putar masjid. Ketika kita mendengar adzan, kita segera berangkat dan maka awak dhewe pasti akan sholat tepat waktu dan awak dhewe pasti akan berjamaah. Tur gimana dungo bareng-bareng. Solusinya namun setunggal. Boten enten beliau sing hal ini kadang-kadang kita remehkan. Waktu dunia lan teman-teman dan riwayat asal bisa ingkang nomor 6 man utawi sapanira iku rusiko den paringi saka akal infako ing belanjaake bondo infromu mongko lan infrom mongko ora den aling-alingi sapa man al khalfa ingkang ini dikaulihi ta'ala karena dawuh Allah Ta'ala wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu wa ma anfaqtum lan ora ana ing wa ma lan ing suwi-suwi anfaqtum kang nafaqah sira kabeh min syai'in saking suwi-suwi iku fa huwa mongko utawi Allah iku yukhlifu bakal ganti sapa Allah ing syai'. Terus siapapun sing diparingi rezeki berupa belanjaaken bondo dalam arti dipercaya diparingi rezeki terus rezeki diinfakaken disalurkan pada hal-hal sing tepat, maka kali Allah Ta'ala pasti bakal diijol. Ini sesuai kali dawuh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Lajeng selanjutnya wa an Ja'far bin Barqad lan den riwayatake saking Ja'far bin Barqad an Shalih bin Yasar. Kala ngendika sapa Shalih bin Yasar yaqulu dawuh sapa Allah Ta'ala tad'unan padha ndonga sapa sira kabeh ing ingsun wa qulubukum halih utawi pira-pira ati sira kabeh iku mu'ridatun mengu anni saking ingsun. Fabatilun mongko batal koma perkara tadhabuna kan gowo sapa sira ing enten salah satu hadis qudsi sing napa namine mungeling tabeunani wa qulubukum mu'ridah. Kabeh menungso iki padha ndonga dhateng Allah Ta'ala njaluk ten Allah Ta'ala tapi atine menggok saking Allah Ta'ala. Satu misal umpamane kula jenengan pas mboten gadah duit belas. Terus mangken wonten awake dhewe ndonga nang pangeran Gusti duit. Tapi artine dhewe angen-angene dhewe niku mbayangaken ten dunya. Sapa ngerti aku mlaku ngalor oleh oleh duit, aku mlaku ngidul oleh duit dan seterusnya. Coba umpamane anteng ten dunya dipotok kira-kira. Kita mangken oleh napa-napa. Tapi insya Allah yakin saya itu pasti rugi. Permasalahannya kula jenengan iki atine mboten yakin dhateng Allah Ta'ala. Sekali-kali monggo dicoba. Umateng ten beliau. Sene wong tagih to wis mau menenge karo kita. Insyaallah makin enten dalan. Untuk melatih keyakinan hati kita kepada Allah Ta'ala. Ben arti awak dhewe iki boten menggok kalau nah niku hal-hal sing kaya ngeten iki kathah terjadi di masa-masa sekarang. Kados contohnya umpamane salah satune yen saya ngapunten sanget umpamane kados jamaah istighosa dan lain sebagainya. Niki bukan mengharap mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, tapi balik mengharap
urusan dituntasaken dan lain sebagainya. Tapi pikirannya ini boten ten Allah Ta'ala. Pikirannya ten usahani, ten napa namine koncone dan lain sebagainya. Niki ati sing samune. Mulane niki yang menjadi sebab kadang-kadang doa kita niki boten diijabahi kalih Allah Ta'ala. Wakila lan den ngendikake libak dilukamai maring sebagiane pira-pira ahli hikmah. Inna satamene ingsun iku lana de'u yaktini dungo kita. Afala yustajab mongko apa to ora den sembadani sapa lana kita. Sapa lana kita. Waqat qala lan teman-teman wis dawuh sapa Allah udhuni dungo sira kabeh ing ingsun astajib mongko ngijabahi sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Pernah suatu hari sebagian ulama-ulama ahli hikmah ini kita ngerti bahwasanya ada apa namanya awake dhewe donga balik-balik donga niki kok mboten diijabahi. Kena apa? Padahal Allah Ta'ala iki pun dawuh udhuni astajib. Lek awake dhewe donga kali pangeran pasti diijabahi. Akhirnya kali ulama-ulama ahli hikmah dijawab, kala mongko jawab sapa ba'dul hukam. Di annafikum krono sak tempat iki tetep ing dalem sira kabeh sab'u khisalin utawi pitu pira-pira pakerti. Tamna kang nyegah apa sab'u khisalin doa aku ing donga ira kabeh minasama saking langit. Terus kali ba'dul hukam dijawab bahwasanya penyebab tidak diterimanya doanya bukan masalah doanya boten diijabahi, tapi karena donga niki boten nyampe dhateng langit. Niku disebabkan karena 7 hal. 7 hal iki napa mawon terus ditangletaken malih. Kila tentang wa ma iku apa guna utawi sab'u khisali. Apa tujuane? Kala mongko jawab sapa ba'dul hukam. Awal utawi kawitane sab'u khisali iku anaku sak temene ira kabeh iku asqatun bendu sapa sira kabeh robbaku ing pangeran ira kabeh walam tatuku lan ora nukrih sira kabeh ridhomu ing ridhone Rabbi yakni tegesi kene musome anaku ing sak temene sira kabeh iku tak maruna padha ngamal padha nglakoni sira kabeh akmalan ing pira-pira amal tujibu kang natrapi alaikum ing atase sira kabeh apa asukto ing dudu minallahi saking Allah Ta'ala biha kelawan amal walam tarji tapi ora bali sira kabeh andalika saking mengkono-mengkono amal wala tandamu lan ora padha getun sira kabeh alama ing atase perkara fa'altum kang lakoni sapa sira kabeh. Sing pertama adalah kita niki kita niki ndadekno, kita niki nglakoni sesuatu sing ndadekno Allah Ta'ala benci dengan kita dan kita tidak menyadari. Terus macam-macam kita juga tidak mencari ridhonya, tidak mencari ridhonya. Maksudnya apa? Dijelaskan kali ba'dul hukama annakum ta'maluna a'malan. Kita nglakoni perkara-perkara sing wajib, tetapi awake dhewe nglakoni perkara sing wajib niki dadi sebabe Allah Ta'ala murka kepada kita. Allah Ta'ala murka kepada kita dan ini tidak kita sadari. Terus macam-macam awake dhewe juga tidak segera menyadari tur malih boten njaluk ridhone pangeran dan juga tidak ada penyesalan sama sekali dengan apa yang kita lakukan. Satu misal kata sebelum jenengan umpamane ngeten iki musine salat napa namine dalu iki sing jarmarno napa Lailatul Qadar. Terus lek pun ana Lailatul Qadar terus ben apa? Bingung to iki. Nah, ini satu contoh. Ternyata apa yang kita lakukan itu awake dhewe mboten pro. Terus lek oleh Lailatul Qadar apa? Oleh nopo terusan? Apakah terus awake dhewe rezekine tambah akeh, apa uripe tambah penak? Nyatane mulai sing nglakoni salat dalu ngantar Lailatul Qadar oleh Lailatul Qadar mboten ngerti
poso gitu. Terus mati-mati di boleh pancet-pancet mau. Nah, cara kasar kan. Ini karena apa? Karena niwal arahnya niatnya awake dhewe iki sampun benten. Andaikan kita ini mengharap diberi pangeran, takarrub kepada Allah Ta'ala, bersyukur kepada Allah Ta'ala, maka awake dhewe iki insyaallah boten ndadekno apa yang kita lakukan ini boten ndadekno murka Allah Ta'ala niki napa namine turun kepada kita. Nah niki sing dadi sebab rata-rata tiyang salat dahulu di akhir-akhir ngeten iki. Niki kalau kita dulu keranten masalah lagi musim berdoa gitu. Rata-rata napa ben oleh Lailatul Qadar. Nek wis oleh Lailatul Qadar didamel bangga-bangga. Aku mamungi oleh Lailatul Qadar. Suasanane ngene-ngene. Iki mek mboten to. Nah, niki yang terjadi di masyarakat kita. Niki pun menggo boten krana Allah Ta'ala. Satu misal malih kados salat duha, arep-arep ben rezeki kathah dan lain sebagainya. Terus angen-angen iki mboten oleh rezeki teko kono, oleh rezeki teko kono, oleh rezeki teko kono. Lali sing maringi rezeki adalah Allah Ta'ala. Andaikan kita niku niate bersyukur kepada Allah Ta'ala, terus matur-matur njaluk ten pangeran, maka sing dugi niku mboten murka Allah Ta'ala, tapi apa yang kita angen-angenkan kali pangeran itu dituruti, diijabahi. Niki yang menjadi sebabnya. Amalan niki ketoki amalan akhirat, tapi pikiran dunya, atine dunya. Nah niki sing bahaya. Mulane apa namanya salah satu sebab doa kita boten diijabahi kali Allah Ta'ala. Soal apa namanya terus malam ini pengen apa maca waqiah ben rezekine lancar. Mboten nyambut gawe iki mboten enten sing lancar berarti dalan. Nah ini kadang-kadang apa namanya mboten kita sadar. Itu sing apa namanya menurut ba'dul ulama menjadi penyebab doa ini mboten nyampe dateng lagi. Saat kula nanti mireng malih ilim salah satu cerita. Pernah kula niku diceritani kali sebagian ulama ahli hikmah ya, ulama ahli hikmah, bahwa orang-orang sing ziarah teng makam Sunan Ampel, terus matur wonten Sunan Giri, pokoke Wali Songo dan aulia-aulia yang lainnya. Niki dungane boten langsung diijabahi. Jadi enten napa namine enten organisasi ini, para wali itu ada organisasi. Jadi ditinggali ini dicatat dungane niki mampu dunya napa boten. Lek mampu dunya niki mangke dicoret. Srem gak diambil. Lah, enten sing bagian ini niku wali Jawa Tengah, Kendalme Jawa Tengah. Niku zaman niku tahun 2009 2008 lepas sering tulis ngoten iki. Amine Badar niku dungane paling ampuh. Jadi diwacana dungane iki dungo nek rombongan Mojosari namane iki. Wah ini mampu dungo dikasih ke diambil. Ngoten iki. Pamane enten iki sae asli diambil. Amin. Langsung munggah ke langit. Lah awake dhewe kadang-kadang dungane mampu dunya dadi malih boten munggah ten langit. Jadi boten nyampe ke Allah Ta'ala. Kuwi enten critane kaya ngoten. Wasani utahe kang kaping pindho iku anakku sak temeni sira kabeh. Iku takuluna padha ngucap sira kabeh nahku utawi kita Habibullah. Kapira-pira kawula Allah. Wala ta'malu nalan orang lakoni sira kabeh amalan abdi ing amali pira-pira kawula. Yakni tegese iki musone. Amal abda ing sak temene kawula. Iku yak malu melakoni sapa abad bima kelawan perkara amal kang perintah ing amal sapa sayyidu bendolone abad walaya fujulan ora metu sapa abad an ambi saking perintah saya. Sing kedua, kita niku mengaku bahwa kita niku adalah hamba Allah Ta'ala, tapi kita tidak pernah menjalankan perintah Gusti Allah Ta'ala. Satu nanti terjadi dijelaskan seharusnya seorang hamba ini cara nglakoni ini sesuai kali perintah Allah Ta'ala, sesuai kali perintah pangerane, sesuai kali perintah juragan. Tapi kadang-kadang awake dhewe ini gawe
tanpa ada kejelasan cara dan lamun itu dari bumi boten sesuai perintah Allah Ta'ala. Satu misal kados poso-poso ngeten iki. Poso-poso ngeten iki kan dilarang rasam-rasam, tapi rasam-rasam tetap jalan terus. Iki tembundi-tembundi. Kadang-kadang boten ten masjid, ten pasar, dan boten ten pasar nek omah. Kadang-kadang kali garwani ngrasani ngalor ngidul, paling sore-sore musim napa nang ini. Kiriman ngoten niku napa ngarani? Berkat ngoten niku. Mati lelawe ini tok siapian iko ngoten niku. Niki sami kali boten napa nuruti perintah Allah Ta'ala. Niki satu contoh kecil. Dereng contoh pintu-pintune. Satu misal malih kados salat kita. Niki pun tetap akan enten rukune, enten cara-carane salat sing boten ngene iki. Tapi kadang-kadang awake dhewe nambah-nambahi enten sing sujud suwe iki padahal dasare tidak jelas dan lain sebagainya. Nah, hal-hal sing kaya ngeten iki awake dhewe sami kali napa namine boten sesuai kali perintah Allah Ta'ala. Wasali suutai kang nomor 3 iku anakun sak temene sira kabeh iku takrauna maca sira kabeh Al-Qur'an ing Al-Qur'an. Walam tata'ahadu lan reksa sira kabeh hurufahu ing pira-pira hurufe lan ora reksa sapa sira kabeh hurufahu ing pira-pira hurufe Al-Qur'an. Yakni tegesi kemusone lan takrauna ora maca sapa sira kabeh bitafakuri kelawan angen-angen wa ta'limi lan kelawan negunake. Wala ta'malu lan orang lakoni sapa sira kabeh bima kelawan perkara amaro kang wis perintah imma sapa Allah fihi ing dalem Al-Qur'an. Sing nomor 3, kita niki membaca Al-Qur'an, tapi awake dhewe boten enten angen-angen ten ayat-ayat Al-Qur'an, ten huruf-hurufe Al-Qur'an. Akhirnya kadang-kadang sing mestine diwaca pendek-pendek niki diwaca panjang. Tanpa ngerti niki artinya kok dadi berubah, ngoten boten ngerti. Nah, niki juga dadi dadosaken bahaya. Wala taqrauna bitafakkur, dan ketika kita membaca pun awake dhewe boten nate angen-angen maknane. Sing penting khatam. Wis mumpung posoan darusan tak khatam ping 4 mane ngoten. Nah niki boten enten angen-angen, boten enten tafakkur. Asline tuntutan iki boten kaya ngoten niku. Kita baca Al-Qur'an santai, petang tahun khatam 1 kali boten masalah. Sing penting awake dhewe angen-angen maknane, mandhes ten ati menapa namine saged kita menapa namine resapi salih. Terus manten-manten wala taqrauna, dan kita tidak pernah membaca dengan cara mengagungkan. Dengan cara mengagungkan. Kadang-kadang nek darusan ngeten iki napa namine macane nggih sampe nek dhewe. Sing sikile kali tingkrang, kadang kali napa namine napa ngarani kali ngombe, kali macam-macam lah. Kadang-kadang kali kaosan njero tok terus kambine disambil kok wis dadi khatam ngoten iki. Nah niki mboten enten mengagungkan pada Al-Qur'an. Terus malih awake dhewe mboten nglakoni apa yang diperintah kali Allah Ta'ala di dalam Al-Qur'an. Umpamane Al-Qur'an niku ditakoni isine niku napa? Mboten enten sing ngerti. Mboten enten sing ngerti. Al-Qur'an niku isine namung kali siji niku mengisahkan Allah Ta'ala, ketauhidan. Nomor kali hubungan dengan manusia, hubungan dengan masyarakat, hubungan dengan makhluk. Nah niki sing kadang-kadang boten dipahami. Pamane ditakoni endi sing njelasno niku, mboten saged dudui, bingung. Endi ayate? Malah ngoten. Nah keranten apa karena tidak boten enten tafakkur. Iki penting sekali, penting sekali. Kalem-kalem boten perlu khatam dhisik. Khatam 1 tahun sekali, 4 tahun sekali mboten masalah. Insyaallah umpamane 1 hari macane niku 2 lembar. 2 lembar itu dibagi 5. Dibagi 5 itu maksudnya setiap matur sholat, maka niku maki per 2 tahun khatam 1 kali. Per 2 tahun. Tapi jika malih umpamane napa namine kali molor-molor mboten saged tanggal. Warabiku utawi kang nomor 4 iku anakun sak temen sira kabeh. Iku takuna padha ngucap sira kabeh nahnu utawi kita iku umat Muhammadin, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam ta'lamu lan ora tau lakoni sira kabeh bisunati kelawan sunati Nabi. Yakni tegesi ing kiye musone anakun ing sak temen sira
iku takuluna mangan sira kabeh al haram ing barang haram wa syubhata lan barang syubhat wala tarjiuna lan ora bali sira kabeh angguman saking haram wa syubhat. Terus nomor 4, kita niku ngaku umat Kanjeng Nabi, tapi kita niku tidak pernah nderek tindak lampahi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku lek mboten enten sing didahar, wetenge diganjel kali waktu. Terus manten-manten lek umpamane barang iki jelas barang syubhat kali Kanjeng Nabi mboten didahar. Tapi awake dhewe sawalike, wis pokoke ketok duit, pokoke ketok jajan, mbuh sapa sing ngirim, mbuh iki teko ndi tak pangan ae. Nah niki yang terjadi pada kita, Jadi derek tidak lampai Kanjeng Nabi itu bukan masalah-masalah ibadah, tapi masalah kehidupan sehari-harinya. Mamani damel napa namine kaya tumbas gas, mamani antri terus nyerobot. Nah iki malah dadi subhat. Tapi awake dhewe tetep tenang mawon, sing penting awake dhewe ndang beres. Ora kasalane ngoten. Dawala tafsirna dan kita tidak menyadari hal itu. Wal khamisu utawi kang nomor 5 iku anak ucap temen sira kabeh iku takuluna padha ngucap sira kabeh inna dunya sak temene dunya indallahi nuwi Allah taala iku laku sawi ora madani apa dunya jana abaudotin ing suwine nyamuk wakot itmanantum tan teman-teman, tetapi nek teman-teman anteng sira kabeh ilaiha maring dunya. Kita ngakoni dunia niku bijing boten bakal kanggo ning akhirat. Kita ngakoni bahwasanya dunia niku duwe Allah Taala tidak seluas sayape nyamuk. Tapi awake dhewe anteng tenan. Dalam arti anteng lek orang duwe buku, lek umpama napa namine enten kata-kata panggilan ada awake dhewe lebih condong ngorek ngurusi napa namine dunya iki. Napa malih rame-ramene pasar ngeten iki nggih. Wah, ketambah. Wasa disuruh kang nomor 6 anak sak temene sira kabeh. Iku takuluna ngucap sira kabeh inna hasa temene dunya iku zailatun bakal ilang. Wa amalukum utawi amal ira kabeh iku amalul mukmina pira-pira amal wong kang tetep ing dunya. Wong kang netepi ing dunya. Kita mengakui bahwasanya dunia itu bakal ora dihormati. Tapi awake dhewe tingkah lakune penggaweane tetep nang dunya mawon. Nah niku juga menjadi masalah juga mboten sampai dateng langit. Wasabi itu ketahikan nomor itu iku anakun sak temene sira kabeh iku takuluna ngucap sira kabeh innal akhirata sak temene akhirat iku khairun luwih bagus minat dunia tinimbang saking dunia. Wala tajtahiduna tapi orang nemen-nemen sira kabeh fil talabiha ing dalem nuprit akhirat. Wa tahtaruna lan padha milih sira kabeh ad-dunya ing dunya alal akhirati ngalahake ing atase akhirat. Sing nomor itu kita niku ngakoni lek akhirat itu lebih baik daripada dunia. Tapi awake dhewe bersungguh-sungguh tidak bersungguh-sungguh untuk mencari akhirat. Awake dhewe milih bersungguh-sungguh untuk mencari dunia. Akhiratnya dikalahkan. Itu yang terjadi sing dadekno dunya iku mboten nyampe pada langit, mboten nyampe pada sedaya ngakoni niku. Wallahu a'lam bishawab. Mugi barokah manfaat. Al-Fatihah. Kira-kira ini juga. Assalamualaikum.